skater. Wala tentukan. Lah ikon iku gol. Lah ya apa real? Untak baji ini ya skater bak balik. Barang tak magpet. Lodes. Awakmu main nang opo iku? Daku. Melapak. Iku jenenge duo fu, duo cai. Loh. Dirubah tak jenenge. Dirubah kakimu. Sedekai pak orek. Gini nek pengin menang. Mlebu nang rumku. Rum apa iku? Bandar kiu-kiu. Lah, Cipriko dadi ta main dek bandar kiu-kiu. Lembut. Ya apa iku, Rio? Ayo metu ae golek info chip. Gober kabari cari mbledo 10B. Males. Engko kan maklar dhewe. Wis ngene Rio. Rico tetep tak golek nor go 50. Tapi aku sedekah ono 200M. Oke. Okay. Lentara iki. Iya wis sembarang wis. Sak karepmu. Ayo budal. Ayo. Sebelum ngeslop, jangan lupa subscribe Tawauki channel. Oke? Okay?